Menyawak terjebak ning jero sumur. Sumure iki sumur keran ya sing nana torene. Barang menyawak iku nyemplung merono. Dadi kayane ngaling-alingi keran sing menuju ning tower. Ini tower menuju ning torenku. Gale masalah ngucap kita nek udu tower torenku. Terus si menyawak aku diakali guatiku nyemplung maning kayaknya makademen kita aja nih jero sumure bu. Iya menyawak durung ngados ku anda wis nyemplung bae ku wis di iki nek anda nekin bekas apa gunana gendas kedeleng ko. Mau ne menyawak ke dalane sing endi bisa kecemplung ning jero sumur ke. Dalane ko. Sumure ngejebros. Oh. Jadi si menyawak iku terperangkap ning jero sumur.